Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan da'imatan bidawami قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في دارين آمين. والجسم يبلغ غير عجب الذنب وما شهيد باليا ولا نبي يسر لنا كل الأمور وعافنا آمين أو بلا أو عاني. Jismu utawi jisim iku yabla rusak apa jisim ghairu ajibiz zanabi angin balung kodok wama lan orang no sapa wong syahidun kang mati syahid balian iku rusak utawi amoh wala nabiyin balian iku rusak wala nabiyun lan ora rusak sapa nabi. Kalau ini simbah kiai musonef sambung nerangakan bilih onone menungso dititahake ono ing alam dunyo meniko kanti dipun sangoni galian umur kanggu urip ning alam dunyo. Lah nalikanipun umur meniko kok wis ingkidok wis entek moko antarane rogo kalian jasad rogo kalian ruh jasad kalian ruh meniko dalah sak mangke badhe dipun pisah dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ruhe jasate rogone dipendem nang kuburan, ruhe pindah teng alam kubur. Jadi kuburan kalih alam kubur niku nggih beda, kuburan kalih ngalam kubur niku mungku beda. Walam yamut qablan kidai umri. Lah sak menika wekdal simbah kiai musannaf nerangaken bilih jisime menungso iku bakal rusak dadi tanah maneh. Nalikanipun jisim wis pisah kalian ruh lan jisim menika dikubur wonten ing kuburan, wonten ing lemah. Lah jisim menungso menika sing wis ditinggalno saking roh niku bakal rusak dadi tanah. Jisim sing wis ditinggalno roh niku bakal dadi rusak, bakal rusak dadi lebur dadi tanah. Nah, dadi tanah malih niku jisime menungso nalikane ruhe wis dipisah kalian jisim, kalian rogo. Jisim niku rogo. Lah kejaba balung kodok sing disisakake dening Gusti Allah nganti tekane dina kiamat binjang niku onten salah setunggalipun jiseme menungso sing ora digawe lebur dadi tanah, yaiku rupane balung kodok. Balung kodok niku nggih balung kodok ngen mriku ngen bokong balung kodok cilik niku sing ora dilebur dening Gusti Allah
kanggung besok ditangekake nalikanipun yaumul ba'as lenangekake sangka wujud balung kodhok sing ditinggalno ditinggalno isih tetep utuh nalikanipun jisim utawa jasad utawa raga menika lebur dadi tanah niku jisim sing ora sing ora lebur karo kalian tanah niku balung kodhok. Salajeng wonten malih jisim sing ora bakal iso lebur kalian tanah yaiku jisime para syahid lan para anbiya. Jisime tetep utuh indallah. Terus wonten meskipun Gusti Allah ndamel hukum pilih jisim iku nalikanipun wis kapecat saking ruh iku nalikanipun dikubur ana ing kuburan bakal dadi lebur kalian tanah, ning enten beberapa jisime menungso sing nalikanipun dipendhem wonten ing kuburan menika isih tetep utuh, ora uwah sithik wae, ora uwah niku nggih wonten. Bahkan kathah sanget kula dalah panjenengan sedaya menika sampun buktekaken beberapa jisime menungso sing wis dikubur pirang puluh tahun ana ing tanah niku isih utuh nggih. Lah wonten ing kitab menika dipun sebataken syahidun, wong sing syahid lan para anbiya. Tentunipun di samping para syuhada lan para nabi nipun Gusti Allah tasih kathah sanget para aulia ipun Gusti Allah, para wali-wali nipun Gusti Allah ingkang dipun kersakaken dening Gusti Allah jisime nalikanipun dipendhem ana ing kuburan menika ora lebur, ora rusak ngantos sesuk tekani dina kiamat. وَالرُّوحُ مَا أَخْبَرَ عَنْهَا الْمُجْتَبَى فَنُمْسِكُ مَا قَالَ عَنْهَا أَدَبًا يَسِّرْ لَنَا كُلَّ الْأُمُورِ وَعَافِنَا مِنْ كُلِّ هَمٍّ أَوْ بَلَاءٍ أَوْ عَانٍ وَالرُّوحُ تَوِيرُهُ إِكُ مَا بَرَنْ أَخْبَرَ كَانْ بَرِنْ خَبَرْ عَنْهُ سَنْكِنْ مَا الْمُجْتَبَى إِنْ نَبِي كَانْ دَنْ بِلِهِ panumsiku mengko ngeker sapa ingsun almaqala ing pangucap anha saking ruh adaba kronono tepik tata krama. Nah ruh sak menika Simbah Kiai Musonef dawuhaken tentang ruh. Ruh iku kaya kang dingendikake Kanjeng Nabi atas perintahe Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Ruh utawa nafs utawa ruh niku soal ruh iku urusane pangeran dewi, mula kita ora perlu bicara amprih netepi tata krama ruh niku wujude kaya napa niku wis urusane pangeran. Jadi wujude ruh niku kaya ngapa ya kula panjenengan sedaya ora perlu ngerti. Mergo napa? Mergo niku adalah urusanipun pangeran, urusanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah niki termasuk Simbah Kiai Musonef niki nggih mboten dawuhaken, mboten nerangaken tentang wujude ruh. Mboten nerangaken tentang wujude ruh. Wujude ruh iku kaya apa? Terus panggonane nang endi? Niku ora dijelasno. Warnane apa? Bentuke piye? Lan sak pinunggalane niki Simbah Kiai Musonef niki nerangaken bilih soal ruh niku adalah urusane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing penting kula panjenengan sedaya menika yakin bilih anane menungso urip teng alam donya niku adalah gabungane antara ruh lan jasad. Wontene ruh niku awit zaman sak jaringi kulo panjenengan sedaya menika wis dititahno teng alam donya niki ruh kulo panjenengan sedaya senten. Lah nalikane dilahirake ana ing donya niku ditempleki atau dipanggonake ana ing jasad ruh. Lah nalikanipun entek umure jasad kalian ruh menika dipun pisah malih dening Gusti Allah
kados dene zaman sakderengipun katetahaken wonten ing alam dunya. Wallahu a'lam. Wal ilmu asna sairil a'mali wa huwa dalilul khairi wal ifdali yassir lana kullal umuri wa afina min kulli hammin aw bala. Wal ilmu utawi ilmu iku asna sairil a'mali, luweh luhur ketimbang sekabehane pira-pira ngamal. Wa huwa utawi ilmu iku dalilul khairi, dadi dalile kebagusan. Wal ifdali lan piro lan den paringi kanugrahan. Sebagai musannaf dawuhaken ngilmu iku utama, ngilmu iku luweh utama ketimbang ngamal ibadah marek marang Gusti Allah Taala. Nggih. Kejaba iku ngilmu uga dadi tandane kebagusan lan kemuliaan. Nikilah ngilmu. Mila perlune sanget kula badhalah panjenengan sedaya nalikanipun ngamalaken tindak lampah napa kemawon menika kanthi dipun dasari kalian ngilmu. Kados wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, saben saben menungso sing ngamal kok ora ngerti dasare ngilmune, urung tahu krungu perintahe atau urung ngerti jluntrunge iku piye kok melu-melu ngamal, ya iku mangko latuk balu, ngamale latuk balu. Ngendikanipun Simbah Kiai Musonef kados mekaten, mila penting sangat kula dalah panjenengan bingko tansah ngudi ngilmu kangge sangu, kangge landasan ngamaliah semangsanipun gesang wonten ing alam dunya menika. Lah wa huwa dalilul khair wal ifdal, ngilmu niku dadi tandane kebagusan, dadi dalile kebagusan, dadi dalile kebagusan. Ma yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin, sing sapa wonge kalian Gusti Allah kok dikersakake arep dadekke wong sing apik, wong sing genah, mongko wong iku bakal disandingi kalian ngilmu atau diparingi yufaqih, digawe pinter anggone duweni ngilmu, dipinterno dening Gusti Allah kanthi ngilmu, ngilmunipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nikilah ngilmu dados dalile kebagusan lan yo kanuk kamulyan, wal ifdal lan dadi kamulyan, kemuliaan. Nikilah ngilmu. Fa farduhu ilmu sifatil fardi ma ilmi ma yahtajuhul muaddi min fardi dinillahi fid dawami kattuhri was salati was siyami wal bai'i lil muhtaji lit tabayyu'i wa dhahiril ahkami fis sana'i yassir lana kullal umuri wa afina min kulli hammin aw bala aw ani. Fa farduhu, mongko utawi fardune ilmu, utawi kewajibane ilmu, pilih kala wau dipun ngendikaken ilmu menika penting sangat. Nah, fa farduhu sing paling penting, sing paling wajib dalah iku ngilmu sifatil fardi, ngawruhi pira-pira sifate Gusti Allah al fardi kang maha siji. Kados kala wingi kampung sampun dipunaturaken wonten ing bed ngajeng inggih punika ma'rifatul ilah, anikulah kewajibane umat manungsa sing pertama yaiku mangertosi hakikatipun Gusti Allah kanti mempelajari atau kanti mengertosi sifat-sifat kemuliaanipun Gusti Allah, sifat-sifatipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ma ilmin sartane ngawruhi barang, ma ilmi ma sartane ngawruhi barang, yahtaju kang hajat ing ma sapa al muaddi, wong kang nekani kewajiban, min fardhi dinillahi nyatane fardune agamane Gusti Allah, fitawame ing dalam sak lawase
saing dalem sakwalawase. Dados kang wajib kudu dimengerteni tumrape saben-saben menungso yaiku ngawruhi sifat-sifate Gusti Allah sarta ngawruhi apa wae kang diperlokake nalika nindakake kewajiban-kewajibane pangeran. Nggih, ngerti utawa kudu mempelajari sifate Gusti Allah dibarengi kalian mempelajari napa sing dibutuhake kanggo nyembah dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Kudu mempelajari niku, mempelajari ma'rifatul ilah yo mempelajari ngilmu-ngilmu sing kanggo nindakake kewajibane saking Gusti Allah. Ya, katuhri wassolati wassiyami. Kaya tata carane sesuci. Nggih. Tata carane sesuci. Mergo sesuci niku dadi wajib. Hukume wajib. Mergo napa sesuci niku kudu ditetepi sadurunge kula panjenengan sedaya nglakoni ngibadah rupane salat. Nek salat niku wajib, berarti apa sing dadekake hukum salate iku sah, ya berarti wajib. Mala yatimul wajibu illa wajib. Perkara wajib kok ora sah kanthi perkara kaya dene perkara salat niku lak wajib. Salat niku lak wajib kanggone umat manungsa, kewajiban dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah sedangkan salat niku ora iso sempurna nalikane manungsa niku ora netepi keadaan suci, alias nalikanipun wong iku ora suci, hukume berarti wajib nglakoni wudu nalikanipun arep nglakoni salat. Mergo salat ora iso sempurna, ora iso sah nalikanipun wong niku ora duweni wudu. Pun diwolak-walik sami mawon, padha-padha wajibi. Mergo napa? Mergo niku adalah sarana kanggo netepi kewajibane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kewajibane manungsa dhateng Gusti Allah. Tata carane sesuci, toharoh, mulai wudu, istinja lan sak pinunggalane. Salat, poso. Nggih, wasiyami lan poso. Poso niku kewajibane dhateng Gusti Allah. Mila kula panjenengan sedaya nggih perlu ngaji babakan poso. Poso niku kewajibane pripun, rukune pripun, nggih, syarate pripun. Poso niku rukun poso niku adalah al-imsak. Kula panjenengan sedaya lah biasa krungu weh wis waya imsak, imsak. Imsak niku adalah sing diarani poso. Poso niku al-imsak. Al-imsak niku ateges ngeker. Ngeker niku nahan. Nahan al-imsak saking atau nahan saking perkara napa kemawon sing iso mbatalake poso. Lah wektune mulai surupe fajar nganti metune fajar nganti surupe srengenge. Nggih. Wektune poso niku awit metune fajar nganti tutuke nganti surupe srengenge. Niku lah rukune poso niku kados mekaten. Nggih, termasuk niat. Niate nak poso Ramadan niku kudu diniati ana ing sak ana ing wengine dina Ramadan. Mila kula panjenengan sedaya niku wis umum tradisi wonten ing daerah Indonesia niki nak bar nglakoni bareng-bareng salat tarawih niku bar rampung donga imame ngajak nawai itu shaumaghutin. Nggih ya. Nah niku kersanipun gen ora ketinggalan anggone niat leng lakoni poso Ramadan. Mergo poso Ramadan niku niate kudu nong kudu di diinepke basane niku kudu diinepke. Teges mboten saged kula panjenengan sedaya kok nglakoni poso Ramadan bengi ora niat ning letangi ndelalah wis kawanen wis jam pitu misal contohnya letangi jam pitu, weh mau bengi kok ya ora tangi, ora melu traweh, ora niat barang.
kok njur jam 7 tangi turu teko-teko niat pun kula tak niati nawa itu soma din niku nak cara fikih mboten dadi niate mboten dadi mila kanggo mengantisipasi kelalen anggenipun le niat mila ba'da salat raweh niku biasanipun jamaah niku diderekake anggenipun maos niat poso kanggo sedina sesuk. Nah niki poso. Kemudian wal bai'i lil muhtaji lil tabayyu' wa zahiril ahkamis sawani. Dol tinuku tumrap wong kang dadi bakul utawa pedagang, nggih. Niki wajib di wajib dipelajari, wajib dikawruhi. Dol tinuku sing oleh iku sing endi? Sing sah iku sing kepiye, sing ora oleh sing kepiye, dol tinuku sing haram niku sing kepiye. Nah, iki bakul-bakul niki kudu ngerteni hukume utawa kudu ngerteni ngilmune dol tinuku. Mboten cukup mung ngerteni carane golek badhitok niku tasih kirang cara ngilmu tasawuf, cara ngilmu fikih, cara syariat Islam. Jadi cara agama Islam niku dol tinuku niku mboten sing penting ngerti wah iki nak kulaane 10.000 berarti engko badine kudu dadi 15.000 contone mboten cukup niku tok. Bahkan syarat-syarat jual beli syarat-syarat jual beli niki kudu ditetepi supaya ini apa? Supaya ini anggenipun akad jual beli dol tinuku menika dados sah. Nah niki termasuk kula aturaken sekedhik pilih syaratipun wis tamyiz. Mila kanggone bocah cilik sing durung mudeng apa-apa, durung ngerti akad adol tinuku kok jenengan kongkon tuku niku patrapane fikih niku kurang pas. Enten cah umur 3 tahun, meskipun cah umur 3 tahun niku ya cara dikongkon niku wis mudeng, dikongkon niku wis teko manut ngoten mawon. Ning mergo durung netepi syarat sae dol tinuku niku ya nak cara fikih nggih kurang sempurna anggonipun nglakoni akad dol tinuku. Jadi nak duwe cah cilik, duwe cah durung mudeng, durung tamyiz, niku aja dikongkon tuku. Nang tukoke lombok cah umur 3 tahun, kados anak iku lho niku cah umur 3 tahun ngono tumbas lombok nggih. Tumbas lombok kon mangkat dhewe wis ngerti, tuk warunge ngerti, sing jenengane lombok nggih ngerti. Ning kan durung mudeng niku bocah cilik, sing penting ya pokoke mangkat duwite diwehke entuk lombok go Bali ngoten tok. Niku kurang syaratipun kurang netepi syarat. Nah ning beda nalikanipun le tumbas niku kalian panjenengan sing akad jual beli jenengan nyeh aku tuku lomboke dalalah duwite sing nyekeli anake jenengan kok sing ngulungke anake jenengan niku mboten napa-napa. Sing akad kan tetep wong tuane nggih. Niku babagan jual beli sekedhik kula aturaken. Uga ngaweruhi hukum zahir kang gegayutan marang penggaweane menungso. Nah niki ngilmu niki sangat penting sangat kagem bekal urip kula panjenengan sedaya kersanipun sedaya ngamaliah ingkang kula panjenengan sedaya lampahi nalikanipun gesang dalam rangka ibadah dening Gusti Allah menika katampi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.